Piye to makne kok radong-dong Bojone Pak pisan. Dirman. Kuwi duwe anak rabi ngene. Terus oleh Sunda. Terus tapi karo keluargane kono enggak diregani. Sing dhisik, sing Oh. pacare, sing saiki enggak, sing iki Sing ngono anake wong Rambi. iki ya wong Sunda ne. Oh, Kok ya panggah Sunda ae. supaya kuwi iki kok. Lah pemanjinge pun nek Jawa Barat ya ono. Lah nang Bandung. Kuliah apa lho? Kerjane kok nang Bandung ngono. Oh, terus sak nek omah dadi care penak men ya. Nasibe pas penak. Ada gak kok enek duit tekan yo ora apa. Lah ya nasibe pas penak. Lah sing lanang mancing apa? Ono enek nyopet-nyopet lho saiki Mas. Oh, Kok berbanding tak berbanding. oh sing lanang wong Sunda, sing wedok wong kene. Oh, Wah, sing ra diregani mbiyen sing sik pacaran. Saiki wis rabi. Tapi ya padha Sundane.